pamoring sukma sinukmaya winayu wingasepi sumembentel ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup madi mrika mengke kula blonyo ning nggen dada kula niku ya adine kok nek nganti kakangne eneng apa-apa kaya rasane niku ora mentala. Ah iya ya matur nuwun ya Dik. Nggih, pun rasa anget apunan wis. Weruh ora, Gong? Hah? Weruh ora. Peteng ya, Hah? Peteng ya? Raimu ki tokno.